kelangan asik. Sopo sing Apa? Nyanyi lagu biar atiku gambar piye to, Dik? ambiarnya apa weh? Lah dhek sing tak jak rabi malah jebule golek ganti. Wes ngene, yo ben dhek golek ganti. Eling pesene Gusti, adewe oleh mencintai. Tapi awake gak selawase duweni. Weh, omonganmu kaya wong tuwek ae. Bukan dasmu kuwi. Terus ngene iki aku kudu piye to, Dik? Lah piye to, Mas? Wes duwe masalah ki kowe. Kok mbok kan mikirne aku. Kuwi uripmu ya urusanmu, gak urusanku. Iki atiku wis kadung ambyar wis ragu ngekek solusi jangkrik. Wes saiki ngene. Ngene piye? Saiki kowe mati ya to. Oleh beras. Lah aku kena iku madang mantau. Jangkrik wong gerang kon mati. Dosaku iki jek akeh sih. Aku jek pengen urip. Lah piye to? Kuwi ki wis solusi terbaik di dunia ini. Solusi terbaik untuk pucet kuwi. Wes saiki ngene. Ngene piye? Ngene. Ben we pacaran ora iso pedhot ya to. Ben we langgeng karo gendhaanmu ki ngene. Kowe ki bersikap sing romantis karo pasanganmu. Ora pacarmu lah apa kuwi jenenge langgeng karo kowe. Piye? Lah ben iso romantis ki piye to, Dik? Aku marai gak iso romantis lho ambek cewek iki. Wah, gampang ben we iso romantis ki ngene lho, ngene carane ngene. Ini piye jadu deno? Aku pengen roh. Romantis ya, wis ben iso romantis ki ngene. Romantis kuwi Roma Malkis tipis. Lah, dadi kowe nek pacaran gendhaanmu ki ana roti sing akeh. Gojrok piye ngono jenenge ra romantis, Blok. Romantis iki kayak kembang ora roti. Ngene lho. Roti ki ya penting dalam hubungan. Ben kowe pas ketemu karo pacarmu, gak keluwen. Nah, nek pas kowe keluwen mangan roti dadine wareg, hemat biaya, gak sak perlu ning warung-warung lan nang restoran. Mangan roti wae mbontos saka omah. Solusi ra guna. Kowe iki ngekei solusi ra guna. Ngene lak uripku kaya bulan tanpa bintang dadine suram. Tuku sego pecel, lawuh iwak tempe. Duit ora nyekel, pacar ora duwe.